Mas Sai, sampean saiki lapo? Alah iki santai. Bilan naik keran iki. Wis ora ngarit ngono kok. Ora, maksudku mari ngarit iku ape nang ndi? Turu-turu jum katene lapo aku. Oh iya, tolong tukono es aku. Lho, lah sampean gak poso ta kok tuku es? Ora, mokel aku lowo Mas rasane. Nyodute kono. Mau Mas, enggak aku keron Mbak RT gak poso tambah dukum kok. Aku sing nanggung, ngomong dikongkon Mas Cai. Mau Mas, gak wani aku. Le, tak kelek kapok kowe. Ya duite kono. Tuku ndek endi Mas? Poso-poso ngene iki gak ono bakulan. Iso-iso gak ono sing dodol. Aja mbalik awakmu. Lek awakmu rene gurung gawa es. Wah lah Mas, ini duite. Ya tuh kono. Aja balik ya lek awakmu gurung entuk. Iya. Pas-pas ngene gak mungkin enek bakul. Nah, iki enek blimbing. Ngapa iki wis mari? Le, blimbing sapa yang mbujupui? Blimbingnya sampeyan. Awakmu ani memang tak geblek kapok kowe. Lah sampean takoke ngoten, lah kula dijawab ngenten. Awakmu poso-poso ngene nyolong, tak poso ta awakmu iki. Poso, Pak. Pakaian Mas Sain golek es. Lah poso-poso ngeten iki napa wonten bakul es? Lah gak poso ta arek? Mboten poso, Pak. Ya wis nek ngono ngapeo blimbing aku duwe ide. Ngapeo sak ono ae ya. Nggih. Le, saiki blimbing iku kunyan. Terus ada no plastik, mari ngono kecai. Oh, siap Pak RT. Terus gerang koyo ora poso. Ya aku tak salat sik ngono. Kayak nama cai. Yo, Mas, juse. Tapi gak enak sepatune. Wis gak apa-apa, sing penting iso melepas dahaga. Arep ah? Oh, gak, Mas. Kayak tiga aku ngerasakno jus rasane aneh. Enak ta, Mas? Juse iki ya, rasane kok congormu sing ora tau sikatan. Iya, Mas. Ngenten pun saya rasane